Cek adilana Pak Haryanto. Antek-antek wis pesen. Titit duit. Damar mati mulia. Siti lunga pasar babi mati Semar mendem. Dure misal iwa tongkol geyal geyal. Mirot, mirot, aku wingi Rohman Senen celonone melorot. Dari jauh sudah nyata lenggaknya lenggok kota buaya. Selendang putih di bunda jalannya melenggang agak ke belakang. Kain batik Jakarta, sandal Come on.
sing nomor siji maca syahadat kewajibane wong Islam lan kabeh. Sing nomor loro ayo ngelakoni sholat sembahyang lima waktu pitulas haga. Sing nomor telu ayo podo awe jakat marang fakir miskin sing nandang amlarang. Fakir miskin mono kehidupane pancen berat mulo iku wajib ra andremo hajakan. Sing nomor papat uga padha nglakoni poso wajib bulan Ramadan suwene 30 dina. Ibadah haji iku rukun sing nomor 5 mulo nek wis mampu nang lakon ana ana manungsa urip kudu sabar nerimo marang paringane Gusti kang kuwasa sabar lan tawakal sekabeh penggoda cek iso slamet ana alam donya pancene wong sabar iku gak ana eleke pokok gak kliru tingkah lakune. Mula sing dicalo ayo sing sregep nyambut gawe kanggo nyukupi kabeh kebutuhane. Mula nek nyambut gawe ayo sing temenan cek iso gampang golek sandang pangan iku kabeh sing dadi tujuan. Mula rumah tanggane gak sampe kekurangan sing dijalo ae wong wedok sing neriman pikirane wong lanang cegak nganti keberangasan. Kosok baline wong lanang ojok gawe sembarangan rumah tanggane ayam tentrem gak sampe kegeran. Baru
Alhamdulillah Abah, matur suwun tak dongakno rejekine akeh. Ya iya, nek dongakno akeh kok oleh landasan ya. Watuk tok nek wis metu. Matur suwun nuwun. Irama baru main wonten kawasan Pandan Sari. Kajati sedekah bumi. Muga-muga wonten desane mantun dislameti. Utawa mantun disodakohi. Ndadosaken desa sing gemaripah loh jinawi. Rakyate ayem tentrem. Gampang golek sandang pangan. Oleh rezeki sing barokah Allahumma amin. Nggih. Wong kula ngenten iki diwuruhi kali mbok wetun kok. Wong ziarah ya aku dikongkon ngidung. Kebacut kok. Napa sing diarani sedekah bumi? Nyuwun sewu. Analisa bumi. Bumi bukan milikmu, tapi bumi adalah untukmu. Sedaya niku titipan niki ngarsani Gusti Allah. Sampean dititipi bumi, sampean nggih kudu eling setunggal. Kula kali sampean kabeh lahir nggih ndugi bumi. Sandang pangan sing kula sandang pangan kali sampean kabeh wetune nggih ndugi bumi. Sumber penguripan medale nggih ndugi bumi. Nek kula kali sampean kewabeh besok bangsul tengar sani Gusti Allah sampean balik malih teng bumi. Mangkane monggo diuri-uri dihormati bahwasanya bumi nggih niku untuk Anda tapi bukan milik Anda. Tiap tahun disodakoi, tiap tahun diselameti. Hormat kali sing babat alas. Ibarate kula kali sampean sedaya. Kali wong tuwa nggih kudu sopan, hormat. Nggih mboten mungkin anak kali wong tuwa kasarane seluru. Nggih mboten kudu sing sopan lan sing nurut. Biyen nggih ngoten. Saderenge enten desa Pandan Sari sing babat alas. Nggih niku. Mbah Bapang niku namine sinten kula nggih dereng kenalan. Tapi nek Pandan Sari sing sak serot niki sing babat talas Pak Desa Bu. Pak Desa Bu sing babat talas aku ro critane jare pian mlebu kok jero guwa. Alah nggih. Matur suwun. Niki irama baru dawuh katimbalan saking Bapak para warga wonten tlatah Pandan Sari. Muka-muka wawon hiburan niki ndadosaken syukur nanging penggali panjenengan sami. Nopo sing saged dipun aturaken titipan. Donya brondo, derajat pangkat niku kabeh titipan. Nek pun dijaluk ibarate kula niku kali sampeyan niku tukang parkir. Mangkane nek njogok monggo dijogo sing apik. Umpama nek enten sepeda Vario nggih dijogo sing apik mergo sing netepaken CE percaya malih awet suwe. Nggih. Masih kula niki nggih titipan. Kaya mak inem niku nggih dititipi mantu. Nggih dititipi kula. Cuma kula wau dilokno. Pinanturu Pak Po, engko nek kok panggung rupane welek ngene. Terus kula jawab, "Ya Labu, nggih mboten gani panggung tok, mboten kurang turu tok. Pancen kula ket biyen nggih pun elek to." Tapi sampean niku nggih barokah nduwe mantu kula. Timbang dolek mantu sing ganteng atau sing elek. Napa sebabe? 20 tahun nek nduwe mantu sing ganteng, 20 tahun sudo elek, sudo gantenge. Tapi nek elek 20 tahun, 30 tahun tambah welewek. Ya ala guyon, ngene kok aku gak dikane teh lho. Ala guyon, matur suwun. Ayo Cak Kamal, alon-alon pakai kelakon. Genah-genah pokoknya pernah. Ayo ditretek no titik. Mbentak ngaji nang Jakarta. Aduh tak urane jula-juli.
Pancene jula-juli dipangan esuk nggih enak. Sore nggih enak. Kental kentul ngeten iki. Nggih panggung nggih tekan redeg mbek ditongo-tongone dhewe. Prokonjang aja seneng dosuloyo ilingong kita kabeh kate lunga karepmu apa lah ya ngono iku lha wis saweneng panjak jam 6 wis teko. Mendepene lho ya. Aja kuwatir. Panjak jam 6 teko, sok taun maneh medhi ditekakno nang pandan jari. Ya ya ta. Karepmu apa? Ya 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 ya. Perintah agama mula kabeh lakonana. Prakonco aja seneng dosulaya ilingom kita kabeh kate lunga karepmu apa ya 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 perintah agama iki titah wajibe among ibadah nyembah sing kuwasa mugi Gusti midhangetna ayo sing madhep ayo sing mantep yen donya kiamat insya Allah lebu swarga turi-turi pote tatander ning kebon agung ala papa mbok kira kembang apa kembang-kembang waru kembang waru isine telu ga eso ya gak sore masyarakat pandan pancen bersatu turi-turi pote tak tandur ning kepon agung ala papa mbok kira kembang opo kembang-kembang nongko aku seneng kembang nongko cekap semanten kidungan kula yen lepat nyuwun sepura niki enten himbuan didi percaya lerene karek kaya rime bes resto enten himbuan didi ses kamling kangge bolo-bolo wau ya wis gak ketang ya wis ayo padha melek bolone dhewe mari kelangan sapi ya wis tak dungakno mari kelangan sapi loro taun maneh sok tuku papat Allahumma amin niki sing tak dengke iki ajine pendek niki nek turu mungker mawon waru-waru doya Jombang kampunge sengon padha gak samene dereme waru-waru doyong doyong pinggir kali ayo ayo moplong sing ayo nyenengno ati nang Jombang tokone Cina aja sambang.
jabang bayi kok gak isin? Kok gak isin? Gak kliru ah. Kok sok kliru? Masih gak isin dudu aku. Sopo? Aku. Apa sebabnya? Aku mau cedek nungkono kok bengak-bengok ndok kene. Jalukan goblok. Sopo ya awakmu sing nyol-nyol-nyol. Oh ya gak. Lah jan tak tonyoli rama baru jadi ditangkap ndok kene. Kok iso lho. Hei, gendeng apa ya? Baru doyong. Baru doyong. Gendengnya ya apa? Nanane, nanane. Oh, bakul nano-nano. Bakul nano-nano kakekmu kuno. Bakul nano-nano. Iku lancarane kuno. Kon gak apal gendengnya, jokul-apul lah, gawe baru doyong. Kok iso ngelong gak apal gendeng? Kon kison kuno ta? Apa, gak iso. Ini jauh-jauh kon iso baru doyong. Baru doyong itu kondi sih. Saya tak takoni nek kon apal gendeng, baru doyong itu kondi. Ya teko Indonesia. Itu ke Indonesia. Saya ngomong siapa? Waru doyong itu ke Indonesia. Saya ngomong itu siapa? Lho lah iya. Waru doyong asal usulnya itu kondi. Lah itu ke Indonesia, itu ke kono itu. Wah, hanya rumor kan? Iya rumor. Aslinya itu kondi. Itu kondi kono ya? Itu kondi sih, apa menurut? Tegal Pekalongan Banyumas tepatnya iki biyen digawe gending tari. Sing gawe siapa? Almarhum Bapak Bagong Kusnudi Harjo, kuwi guruku. Mosok met. Ya Allah. Danem rendah digawe metu. Kok sok danem rendah ki lho. Makmul lah, makmul. Kok sok makmur ki lho. Percaya nek pancen awakmu iso. Lah tapi awakmu iso gendike? Lah lha apa gak iso? Ya jajal lah ya. Nek trimo awakmu buka celuk baru-baru doyong arek SD apal kabeh karena belajar karaoke. Nah terus gending tari, gending tari yang dibawakan sama penciptane Bapak Bagong Kusnudi Harjo yang melakukan didik Nini Towo. Apa? Baruh kan levelmu rendah ya gila kok bisa levelmu rendah? Bisa ini jajal, aku kepin roh bukti nih panjang kan ngerti gending ini mau nih kan pengen roh, aku kan izin kok bisa izin gila? Apa kan pengen roh? Maksud lo? Lha kok iso maksud lho? Aku kan anak goal. Apa goal? Gaul. Maksudku ya ngono. Oh, gaul kok goal langitmu silet ta? Kan gendeng warung doyong kan. Warung doyong. Ana intro. Ana lancarane. Lale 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 lale. Dudu-dudu ta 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 jeng titi jo. Ila koe kok. Jangin apa? Konfurno kon. Lapo nano-nano tak tunjun dasmu kan kok. Aja sok nunjun-nunjun lho. Kon akan mengulang situasi yang sudah terlalu. Inang ini kok. Ada cok buka rahasia kon. Kon aja inang ini kok. Ya. Wis saiki gas karo rezeki. Nek pancen kon ngerti. Ayo, lagu baru doyong. Lancarane kepindhe. Intro. Intro. Termasuk gendeng tari. Gendeng tari. Tarine Didi Nitowo. Siapa ngentut? Siapa takut kok ngentut? Saking takutnya kepentut goblok. Oh, ngono ta iya. Oke. Oke. Ayo Mas. Ayo Mas. Dalam. Suara lanang. Nggih. Suara lanang. Pada umume waru doyong kan sinden. Oh sinden. Heeh. Kok iso sinden? Termasuk sinden waru-waru doyong. Oh, doyong ning tengah kali. Ayo moplong-moplong bareng bareng macak kono sing gawa. Setan kali kula kali jegur ae enak kabyur. Wis, nek pancen kon ngerti percaya aku net. Wis, aku ampun. Jelas awakmu ngerti gendeng. Oh, jelas. Lagu-lagu? Jelas. Saya kok tak takoni. Jelas. Ayo. Dijeli gelas. Jelas iku maksudnya ngerti. Iku mang. Aku semangat kon. Semangat. Dino iki semangat. Semangate apa? Mlebu bleng. Bleng. Wah,
jos. Terus ngombe ne? Pedes. Ya medhi ae. Pedese gak keprok sambel. Pedes sambel kecap, pedes temen sambel Yu Siti. Kok iso pedes? Wah, kayak remason kok. Met, percaya awakmu ngerti gendeng, termasuk ngerti lagu. Iya. Pinter lagu. Saiki kon tak takoni, iku mang introne Warudaya. Warudaya gendeng. Saiki introne ngene ya apa? Lagu apa? Net. Na na net na net nat nat nat. Apa? Banyuwangi. Apa judule? Edan turun. Bisa ya? Bisa mboga. Cek jajal ayo, cek. Angin kang jadi seksi. Nah, selola. Terus maksudmu ya apa? Dimodif. Dimodif. Modifikasi. Lah iya harus ada intronya. Okay. Ayo. Eh, pamane kon musike. Aku musike. Dalammu sambel. Kok iso lho. Aku musike. Musik. Aku peragane. Peraga. Tet. Nek. Iya. Iya. Iki jange lapo? Lah iya nyanyi. Ngomong dong, aku kan tidak tua. Kok iso tidak tua, sudah tua. Net. Aku peragane. Yo, lah iku ngene. Awakmu sing peragane, aku sing. Oke, intro. Net. Net not not net net not not net net not not net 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 not not net net not not net net not not net. Met kon kok ada ngene mang sapa nyalahno yo gak iso nyalahno yo apa sih lha wong enak ngono kon kok sok net net not not net net not not net net not not net. Apa iku mang? Iki termasuk apa mung gak tanggap. Lho, iso gak tanggap. Ibu-ibu PKK sekarang kreatif. Kreatif. Daripada kebanyakan lemak ikut senam. Net net not not net net not not net net not not. Kok gak senam? Ada masalahnya. Masalahnya? Nek ibu-ibu umpamane kene montok, otomatis lemak tidak ada. Kene ceking. Kaum laki tidak akan jenuh untuk memandang perempuan. Oh iya. Kene montok kene. Masa ala pinter Met. Kan kok pinter Met? Anake sapa? Anake Pak Lura. Isarane. Wis sekolah, Nak? Ampun, Bu. Sekolah nggih ndi, Nak? Nang Kecing. Loh, sekolah ndok ndi? Nang Kecing. Apa nang Kecing itu? Kecil lho goblok. Lah kok lain kok nang Kecing? Arek cilik kan urung iso ngomong ngono. Oh iya, sekarang ganti Nak. Nang Kecing. Oh iya. Nang PAUD. Oh iya nang PAUD iya. Nek sekolah sanggup Nak? Sanggup piro Nak? Tak juta. Dike itu mbak sapa? Pulsa. Loh. Lah wong sik PAUD kok wis kok tuku pulsa? Aku semeses. SMS Nak, SMS. Ini kok ngecek omong SMS. Lah iku mang? Procot. Lah. Ya SMS apa Nak? Gendaan. Laute kak wis gendaan. Bijing. Lah apa? Sok PAUD wis gendaan. Lah iya. Gak apa-apa. Gak oleh Nak, dikek tuku pulsa, dikek tumbas manganan ae. Terus dikek sisane dikek tumbas apa Nak? Mimi. Iya. Mimi es nggih. Pilek goblok. Aku digoblok-goblok iki. Mimi kopi. Ngatok blok. Lah Mimi apa Nak? Mimi cucu. Cucune sapa Nak? Cucune bojomu. Ayo. Arep nonyo nemulan arep nonyo. Kak. Kak. Baru kene sapa doyan susune bojomu. Apa? Met. Dilanjutno lagune. Oke. Saiki aku sing vokal. Ayo. Oke. Ya, ya. Lagu Edan Turun ya. Edan Turun. Heeh. Iya. Ayo dienak nanti babong kene, Mas. Lagi kon aja mulang ale, Agung. Oke, iki iso ditolek delatapan. Aku musike. Iya. Ya.
Lapo, ana musik glegeken. Ya nek musik keten gak apa-apa. Musik elektronik ku dicopno listrik. Oh, disarene musik e cap cot cot. Iso glegeken. Ayo. Net net not nan net net nan nan net net not nan net. Net. Halo. Iya. Ayo. Ayo ndek nang iki. Sowen. Ngene iki kesowen ngene iki. Jaman saiki lho kuluh ele. Apa kuluh ele? Ha ya kuluh Allahu akbar Allahu somat. Alhamdulillah. Ya rabbil alamin. Ngono lho. Oh, ana kuluh. Iya, ayo. Ayo. Not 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 tak teng dum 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 rak tak dum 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 rak tak lom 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 ton ton nen no no lo klek klek no nen no nen no klek klek no nen no nen no klek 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 klek. Terus aku nyanyi ini kapan? Apa? Iki nang dhuwur panggung gak numpak sepeda motor apa pakai helm. Met. Lho enak kon. Enak apa? Enak, double fungsi. Kok bisa double fungsi? Anggap lo truk, anggap payang juga. Terus? Apa alasannya? Enak kan. Sedekah sih. Iya. Anggap payang. Iya, iya. Gantanya kang Sekar gadung. Aduh! Anginmu aku kotaknya wayang. Gak, ini enak pas semuanya mas. Apa pas semuanya? Nun sewu. Tako nih, derajat sampean dhuwur. Gak bisa. Delok Sekar Banjar kene, termasuk kan Mustoko. Mustoko? Piantun. Piantun laki. Piantun laki. Piantun wong lanang. Lanang. Nek budak ngarep, nek budak ngarep termasuk pemikir. Pemikir jelas. Minimal profesor, profesor atau dosen. Dosen. Nah. Iya. Nek budak nguri. Iya. Ini minimal panglima. Panglima. Jenderal. Nah. Jelas. Sarene sampean ngarep budak, iya. Nguri budak asli, Mas. Apa? Goblok. Waduh. Met kon wis ngomong iki nggo omahku dhewe. Kon pelecehan kon. Gak seneng aku ngono. Lho, iki ndas iki. Eh? Sopo sing aran dengkul? Lho. Lapo gedulin keplak-keplak ngene iki? Masih dulurku kabang ini gelem dikeplaki kok. Aduh, kena akeku dhewe rek, aduh. Wah, 1500 iso kena akeh 1500 madanus kon. Net net not not net la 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 net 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 la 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 Koni jempi soreng lo koyo wong edan turun ngelayu bisa engson engson bisa ngelakoni jempi soreng lo koyo wong edan turun yo sumbangan sukarela sumbangan kok isok lo enak suaramu bong-bong penawa nak si nyawe. Pokoke joget krungu swarane gendang ton jabuteng ton jabuteng ton jabuteng wong krungu swarane gendang kok ton jabun iku mbok tuwaku goblok. Eh cak kolek, barangan botok lho, lapot tun dijabut. Iya, kendangannya koplo anon agong. Tun jabutan kendangannya koplo ya lho. Iya gak. Iya gak ngunu. Gak ngunu ah? Iya, ayo. Tun betoten.
si, iki nek jek sore, tun betoten nek jek sore. Nek bengi gak ngono. Ya, terus nek bengi tun blesno. Sik sore, sik tak takoni. Nek sik sore ya apa? Sik sore tun jabuten. Nah, iku nek jabuten. Iku nek sik sore, setengah wengi. Eh, setengah wengi tun betoten, tun betoten. Nek wis para esuk tun blesno. Pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget, pokoke joget. Suru suarane kendang tun jabut tun berlendu tun nontone cingkrak cingkrak goyang goyang. Krungu suarane kucing Pus, ya kucing kelalekan iwak iku. Iga, kon gak ana kucing lanang karo kucing wedok. Lha apa? Oh, miau, kon karo petuk-petuk kucing wedok. Bareng brek. Penonton. Seje karo ton mau. Ya apa? Ton delepno meneng ae nek kucing seje. Kucing itu mana? Iya, ya apa kucingnya? Sini yo, sini yo. Ya gak ada nih kucingnya. Yang kena. Yes. Mana? Mana? Mana kakekmu gitu? Penonton nih oleh joget ora ele. Akrungu suarane bledek. Sok muring-muring lo kakekmu kuno takkan iku. Hei, lo dirungok dewe. Lo, kok sok lo dirungok dewe lah ben, wong nyanyi. Hei, semanganku kaget. Kan yo nanti. Aku gak ngomong-ngomong dor, dan aku gak mati. Lo lah, apa mau ngaku nyanyi, krungu suaranya bledek kok. Eh, gak, wis. Lo, met. Rumah samu jangan aku, rumah samu penari ya. Lo bener sih kan penari. Jojo gak yakin gak netet gak gak ada bledek temen sumpah gak ada bledek iga gak ada iyo i gak ono lo gak ono iyo gak ono kok sok kok telek lo iga yakin temen met boten anakku cemet ini nak Kanok gelodok nak, kanok bledek kok. Iya. Yakin nak. Yakin. Heeh, rene lho nak. Iya kan. Hei, kebacut. Sok kebacut. Aku dadi gadut bacut. Aduh. Salamu dhewe. Kak, iki gak temenan. Gadek. Salaman. Temen yakin. Ojo gawe nganu, suarane ojo mung. Iga. Gadek temenan. Temen kok wakil temen. Enggak lah, iso. Ya temen gak ya? Yo, Kak. Yakin? Heeh. Balonku ada 5. Boleh ngono. Rupa-rupa. Ah, aku telik. Eh? Lek iku lagune anak-anak. Ya iso. Lagune anak-anak. Seneng ya? Aku neng. Ya iso. Tapi aku lagu kuku kuwi. Apa? Aku ne hidik empat. Hidik kempot. Hidik empat. Ya apa judule? Ili aku mbotku. Di ukung untung. Iso mbot ki lho. Lagu ne hidik kempot. Rambut. Ya iya arek cilik kok. Oh arek cilik ya. Kak Maiki. Aku mbot. Rambut. Ayo. Oke. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Kuning, hijau, kelabu. Merah muda dan biru. Meledus balon hijau. Met. Cemet. Semaput.
sate, sate telung bungkus. Aku aja pedes-pedes. Kerajaan seneng kunglani pengenane aku main medowo yang ngono seneng kunglani lodrok teko dok awakmu ya ora dhewe dirangsum sego pecel aku langsung njogok sak piring iya tapi sak ana sayange opo ndo dhuwur tembok kok ya pas ana tekek lah kok aku dilokno karo tekek ya opo le teko nyekek teko nyekek unine tekek ya apa teko nyekek unine aduh anjen unine ngono iku tekek yo ora kok teko nyekek teko tekek ora kok ngelokno aku mangan kok aku pas mangan teko nyekek unine ngono anjen unine ngono awakmu yo ora dhewe gor seneng aku kerupuk iya pondok kono kan peyek to iya aku metu golek kerupuk lah kok petik jago ndur tembok yo ngelokno aku pisan yo apa le ngelokno tuku kerupuk apa met? Apa dek? Tuku kerupuk. Ada ni aje ngulu kui. Tuku. Ikulah ini. Ikulah kerungumu. Wang aku dilokno tuku kerupuk. Iku petek jago nek cek sore. Dilala. Sore mang kerupuk entek. Awakmu ya ro dhewe. Nek seneng aku ndok. Iya. Aku nangone Pak Lurah. Pak Lurah kula nuwun ndoke. Lho. Jangan tinggali pitik mboten ngendok. Padahal Pak Lurah gak ngendok. Gak, tapi duwe ndok. Kok iso gendong? Ah bareng pitike njenengan tingali ten buri petek wedok tak cekel cek. Tak sogok. Tapi gak nganggo jentikan. Tak sogok nganggo jempolan bae ana ndoke tagak. Lah kok petek wedok kan gak ana ndoke. Iya. Mlaku mbek ngelokno aku. Ogok-ogok to. Eh, suarane kok petok. Wong ngelokno aku suarane gak ngono kok. Ogok-ogok to. Ya apa? Ya nek duduk petik, petik mari ngetokno ndok. Tapi senengku gak karuan petuk wedhus Jawa. Lha wedhus Jawa. Wedhus Jawa ne iringane omahe-mehi. Iya iya. Wedhus Jawa sopane nglani. Aku liwat jange pipis. Lek. Aku ditaruh. Aku ditaruh mek wedhus Jawa nglani. Awakmu kok sopane nglani mbak iki? Ya apa le naruh? Lek. Wedhus Jawa naruh aku. Sopan. Bapak wedhuse sing enom. Kok iso cara wis tuwek? Wis tuwek nek wis tuwek ya apa? Sing madhep rono. Apa meneh kono wedhuse jengki kok. Ha, nek wedhu wis tuwek. Iya. Lanang pisan gak ngono kuwi. Terus Iku lak wedhus kuwi. Sik meneng ta. Ya apa? Wah, celuk. Ai, sae wedhus. Aja buyoh nang. Tapi sopane sing seneng ya mang lek iku seneng. Lek apa? Iku lek jek enom. Lek wis tuwa ya, Kak. Lek iku lho. Nek kono kelemane wedhus. Wedhus itu punya kelebihan. Apa? Pipine loro. Lho, kok iso? Pada umume
wedhus kewan liya dipinan yo kene tapi nek wedhus gak lho kene lho kon tonton alasane wedhus lanang iki pemene wedhus wedok ah mesti ngene jangkrik lho apa asu ngentut to met saiki tok aku titik ontot lho tapi kan rada serbel ngono murimu murimu iku lho Gang. Gang. Aku ngene iki mau ning panggung ya. Heeh. Aja mbok tonyo. Gang. Iku nek petuk wong wedok ning. Head the tree. Has song to sing. To head me good. Kon kok kaya gudel. Sayang, Fir. Ica. Ica Fir apa ini dimana jawa lagi ya apa Fir? Fir, kena apa Fir? Aku sensitif sensitif lah apa? Aku gak kenaan gak kenaan? Nabrak kaya kono kaya kaya wendok kono se? Se ngeloi apa mas? Sepurane aku gak iso ngadek jejek. Lha apa gak iso ngadek jejek mas? Iya ya sik tak ah. Mas. Ditakoni ku. Kene apa sampean mas? Coba kau. Gak ganggu aku. Bocah iki gak kenaan. Bocah gak kenaan ya apa sih? Mas cemet. Wes ta mas. Bocah iki gak kenaan. Kon gak percaya? Ngene, awak muda itu. Ayo. Kram ta? Joy. Hah? Joy. Kene apa, Mas? Sayang. Heeh. Iya, ya sik ta. Ah. Kok mesti ngono sih? Iya, ya tak bagi. Dibagi. Sementara yo. Sementara Bapak tak usah sik. Sayang. 10 tahun sudah kita berpacaran tetapi belum juga menikah sayang. Jangan bersedih, jangan berduka. Mohon padanya. Semoga lapor. Wow. Api ya, Mat? Api. Kok nek bengi lodrok, Adik? Lodrok. Oh, nek awan keruk wedi ya? Oh, gak, Mat. Keruk wedi kakekmu. Mat, awakmu mari duet. Mari duet enak-enak kok awakmu moro ngaplok iki apa? Eh, kok kira sapa? Ayo, Pak, anggitku. Ngeruk wedi gak masalah. Ngeruk wedi gak masalah, tapi aku duwe wedhus Jawa sing luwih gedhi. Iki. Ya, Mas Cemet, kon gak percaya? Hei, mbok anggap iki wedhus rumah samu. Harkat martabatnya seorang perempuan di mana? Harkat martabat seorang perempuan. Aku selalu melindungi harkat martabat. Pacajatabat. Ah, omongnya cremotan. Harkat dirinya orang perempuan. Perempuan. Saya junjung karena apa? Saya menyadari bahwa aku terlahir di dunia karena orang ibu. Oh, no, coba lecehno. Kon percaya aku tahu melecehkan pekoro arek wedok. Nonyo arek lanang dihukum nemulan aku. Wes gak usah ngerengek. Atoh sik. Ya. Gak usah ngereken corot-corot iku, Mas. Bicim. Lha apa? Temenan nek Bagong. Sopo sih? Sopo sing ngeplak? Yo sik SD iki. Arek iku ta? Yo cok. Ah paling kok. Tak lokne. Lho, kurang ajar gak trimo aku. Sampeyan pacarku, Mas. Minggir. Sik aja kon minggir aku. Lha apa? Ada sesuatu yang harus dinikmati. Apa? Kok koyo ngono. Apa? Kan kon kok koyo ngono mangkano masyaallah, mangkano Bagong diri wangi ringkuk nang penjara ya perkara iki to, Mbak. Wis aja ngomong ngono ta, lah. Susumu kok gedhi.
sampe niku ngono. Apa rumahmu porno, susu iku porno? Apa? Lah porno. Susu itu sesuai dengan hajat sekarang. Apa? Sumbangan sukarela. Oh. Iki gak ono sumbangane masyarakat kon gak teko kene. Betul enggak? Betul. Betul masyarakat? Betul. Alhamdulillah. Lila. Aku mau nafsi bidak kalau asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa maksudnya? Wah, aku yo gak ero. Mas Cemet iku ngono susu-susu. Nek susu perawan apa? Apa? Susu nek susu perawan bedane. Sip. Nek susu rondo? Hah? Iku susu kedaluwarsa. Susu rondo, susu kedaluwarsa. Susu rondo. Wah, apa? Wis gawa dik pentile gok wireng. Tamut mungkok. Ah, berarti tau nglakoni. Eh, Met, awakmu diparani. Terus tujuanmu sing yo apa? Lah iku sing tak critakno awakmu. Winginan iku. Lah iya. Lah dene to apa lah? Lah aku wis ngomong. Ngomongnya kemesraan ini janganlah cepat berlalu. Kemesraan ini ingin ku kenang selalu. Hatiku damai. Mbokmu ah. Apa sayang? Father. Hei, nyelok anaknya kayak nyelok berjud. Hei, terima. Hei, sesok metu telu limo. Apa karo wedus? Ya apa iki? Ya apa? Tenang. Ngejer aku. Ibaratnya gini, pepatah telah mengatakan, biarkan kabilah berlalu, anjing tetap menggonggong. Sing tak jaluk sama temen nang aku. Terus? Aja ngono kuwi. Kaisan terus narik. Pepatah kan begitu. Ya opo iki? Ono bapak iki lho, ya opo? Iki lho ya opo? Cina sing nyurati apakmu piro, Ndok? Cina ini kecerit.
Iku sing Cina nduk, sing Jepang dek enane. Jepang podo ngelamar, piro Jepang piro nduk. Sing mbok pek sapa nduk? Mas Cemet, Pak. Upamane awakmu oleh bakul gak apa-apa nduk aku. Oleh yo gak apa-apa. Mo. Oleh bangkrang yen mbok gawe apa nduk? Mo, Pak, aku mau mbek iko, Pak. Mo, pahit. Enak iki, Pak. Lah mau bako bareng iko kok njaluk iku lho. Siapa enak iki, Pak? Mbok gawe ro panganane ta nduk? Hah? Ro panganane bekakas ngono iku. Panganane. Kok gelani kon? Gak, Pak. Ya apa iki? Gak setuju aku. Lu gak setuju nih apa? Lu gak setuju? Masalah. Masa nek kowe teman-teman tresno karo sapa iku? Cemet. Mecetet. Aku gak cemet kok mecetet. Gak, ojo nduk. Sakno bapak nduk, masalah. Tak enakno, Pak. Aja kuwatir, Pak. Aja kuwatir dengan anak aku, Pak. Wis tak sampe turuti aku Mas Cemet, aja kuwatir, Pak. Gak, wis. Minggato. Minggato aja keliwat. Mas, Mas Cemet. Kon iku ganteng Bagong. Kon iku Bagong. Lah ganteng. Duwe kanca ngono kok gak masalah. Wis tak kandhani. Ya Allah. Astagfirullahaladzim lho kon. Mas Cemet. Maksud bener iki opo sih? Ya tutu ngono. Minggato. Aduh. Rene, yo, Bagong. Ngene. Anakmu seneng temen karo Cemet. Lho, gak setuju aku. Nyoh. Tuturon anakku. Nyoh, duit 5000 gak tuku kopi. Nyoh. Ge. Masalah. Ojo isi-isi aku kok. Gong. Termasuk pelecehan. Lah iya. Lah wong loro duit 5000 kok nggo tuku kopi. Awak mulai saka antuk kok, Bapak? Sokoan opo? Iku, kowe iki tuku kopi. Ya 5000. Kon kate ndukung Bapak. Iku salah. Dadi akeh awake kudu dendam. Ya iya ta lah. Ayo ya apa iki? Mei kudu oleh Cemet. Lah, makane saiki. Ya ngono bantu. Aja kok duit 5000 yo. Bapakne Mei kan padha karo ngenyek karo awan dhewe. Iya. Wis saiki ngene. Suatu penghinaan. Iya. Wah jane roh aku patoke. Bapakne kita sakane engko tak tuturno. Sing penting iso kawin karo Mei. Iya. Ngono ya. Sing awakmu iso rabi karo Cemet. Aku pokoknya iso kawin karo Cak Cemet. Iya. Gelem, Cak. Roh ngene iki. Aku tulungan. Ayo, Pang. Piye carane? Terus apa? Ya ditolong sik. Ya iya. Wes nunggu kene. Aku sampe napakno, Cak. Tolong. Wes pokoke awakmu kudu oleh Cemet ditakoni sembarang lara apa enek ditakoni. Aku gak iso waras, masih go nang dokter, Pak. Orang gelem ora iso waras. Awakmu pura-pura loro. Nah, digowo nang dukun, ora iso waras. Ora iso waras. Aku iso waras nek disuntik karo Cemet. Nah, ngono lho. Digowo nang dokter, moh. Gak bakal waras. Nah, digowo nang tabib, moh. Gak bakal waras. Nah, aku iso waras, tapi nek disuntik Cak Cemet. Ngerti ya? Nah, loro iki wis pokok ditakoni bapakmu ya ngono. Wis gak mule apa pengantikan iki. Aduh, wis lega aku. Aduh. Lho yo. Kirek loro jek kipras gelbis. Kirek. Tak kono anakku ya apa wis tak kandhani. Wis tak omongi. Temen tak go. Oh iya. Kenek dipercaya. Walah kene apa aku mbojok karo Rika. Kambemu. Ya ayo nak tuturono. Wis tak omongi. Temen yo. Lah. Lah iki. Lah terus kadang aduh, Pak. Apa sih melorot, Pak? Dodo melorot nang weteng, Pak. Dodo. Melorot, Pak. Masalah. Aduh. Ngene. Aduh. Wis awakmu nek bingung kudu iso ngerteni. Sik, Nduk. Ayo tak gowo nang gone servis, Nduk. Tak anake nang servis kok dene motor e. Lah, celukno grentek, celukno grek. Wis
gretek. Jenenge lara iku ya digawa nang dinang rumah sakit ta. Ayo ke rumah sakit. Lah, Pak, emakku mau nang rumah sakit. Biaya ya akeh. Mau dirokol ndone gak nurut Bapak. Aduh, Pak. Aduh, Pak tambah lara, Pak. Aduh. Ayo berobat. Ayo berobat. Mau Pak aku mau aku iso waras. Aku iki iso waras, Pak. Pokoke disuntik karo tak cemet. Pokoknya aku disuntik tak cemet waras aku, Pak. Asa itu mete. Aku nek disuntik tak cemet. Awakmu iki lara. Piye sik kok piye? Mo, maru digawa nang tabib. Mo. Pisane waras. Disuntik. Sopo sing nyuntik? Cak cemet. Lho, piye, Gong? Piye? Anak Riko gak gelem digawa nang dokter, gak iso waras. Pisane waras. Digawa nang tabib yo gak iso waras. Pisane waras, disuntik karo cak cemet. Ora sudi, Gong. Aja jomblangi kon. Aja obong-obong aku lho. Aku gak jomblangi. Aku mbarek cemet ngono masalah. Gowedhing kowe pitung turunan. Tapi anak Riko gelem waras apa enggak? Jaluk waras apa enggak? Ya mesti anak takon dhek. Lah mangkane. Lho, pengin anakmu waras tapi pengin anakmu lara. Ya mesti waras yo. Kon. Tapi piye nek ku nglakoni kok? Mah wis tetep mah aku. Mah aku. Gak iso waras iki, Pak. Aku bayi biyen. Dadi iso waras nek calon cemat. Iya. Go. Riko gak iso nglakoni ta? Apot-apote aku abot mbek anakku. Heeh, terus? Nek kono nek iso waras ditambani disuntik marek cemet, cemet tak celuke. Celun. Muek. Muek. Metang meteng. Mek. Mbok celo ora kira gelem. Mbok celo ya gak kira gelem moro. Oh, saiki barang wis canggih kok iso. Lah karepmu ya apa, Gong? Lu carane ngene lho. Iso lho. Nah, liwat api, Gong. Masalah. Iya, iya. Halo. Waalaikumsalam. Masalah yo. Loh. Nggih, Pak, ngapunten. Sopo, Gong? Kula niki tasik ngene pandan. Heh, sopo, Gong? Jokowi. Nggih, kula, Pak. Eh, sopo yo? Nggih, nggih, ampun, tigang bis wau, tigang bis, nggih. Sopo? Gus Dur, Gus Dur. Aja guyonan, Rek, wis ngene. Cek nang waras, saiki tak SMS-e. Iya, iya. Tolong, Gong, temen-temen. Iya, iya. Cek nang waras. Cemet. Sabar, Nak. Tolong segera datang ke sini Mei sakit. Eh, Pak dokter. Terima kasih. Minta di dokter bawa ke dokter enggak mau, ke tabib juga mau, mau kalau kamu yang nyuntik. Titik. Tuk teko Gong. Matur nuwun Gong, Mbak yo yo. Terkirim. Wis yo. Yo wis terkirim. Met. Met. Perlu karo aku. Iya, Nak. Lah kok terus saiki? Iya. Sepurane gak ana waktu. Aku musuhan Bejak. Wah. Met. Nyo. Apa? Iki mah njaluk tolong awakmu. Terus anake loro. Heh, iki loro. Anake loro. Loro iki lho, Met. Sompo. Sopo kok sompo? Sopo. Oh, saking kagete. Anakku iki loro, Met, masalah. Mang ngomong tak kon nggawa nang dokter. Jare dhek tetep gak iso waras. Nang tabib yo gak iso waras. Maksudnya? Iso waras tapi nek awakmu sing nyuntik. Ngono lho ngomongi anakku. Mei ta? Iya. Carane anake bedenggek iki tetep tak tuluti. Cok bedenggek to. Bapak. Pak. Bapak urung sah. Iya tapi suwe-suwe tak sano. Sayang. Yo iki anakku. Rasa kakek cocok. Ngira-ngira. Sayang. Apamu sing loro? Loro kabeh, Mas. Kuwabe sak kujur. Sak kujur loro kabeh. Loro kabeh. Sakit, Mas. Anakku. Dadi kabeh loro. Kowe tak suntiken, Mas. Mbok dingengi sakmene. Ya opo gak loro. Lho, ge vitamin. Mas, tak suntiken. Loro kabeh, Cak Cemet. Oh, nggih.
Aku gelem nulung anak sampean. Matur nuwun temen. Suntik e? Iya, Mas. Wis, lho. Tak suntik e. Suntik yo ndi? Cek, Nak. Heh. Suntik masih nek kena gak apa-apa no, Nak. Umpama tak suntik teng mriki. Kathah piantun napa mboten isin anak sampean? Napa mboten pirang? Iya, ya pinter sampean. Nek suntik e teng andinge gudang mriko enten tempat kosong. Dendi. Wis ayo Mat. Mat. Iki lho gelemek. Ya Allah, ajur. Heh, Mat. Iku nggo gudang sing nomor 3. Ana dipane. Aku mari jamu. Wah, iso. Heh, sing nggo tuku iku sepri bete wis alus. Lemelno iku, lemelno. Ah. Iya. Heh, Mat. Aku tak nyotik. Iya. Heh, Mat, nyotak tak kadani. Tak kadani. Iya. Bocah iki lho gak kene. Hei Gong, masih suntik nuk kena gak apa-apa sih, yuk telah ngomong yuk kapan masalah yuk apa ini kok tapi saya ingin ini loh yang penting anak Riko itu waras masih waras, masih nuk kena cek bapak cek roh Gong, kok cok gak bisa tak bapak buku cok loh kok suwimen? Kok suwimen yuk? Eh? Uwes paling jauh paling diker jean yuk kok suntik aja diker lu gak ngomong penyakit aduh Mas Jemet aduh Mas. Jelas. Aduh. Iya, lah iki telisip iki. Diapakno, Gong? Iki, Mas. Aduh. Anakku kok lah iso. Lah sepenting anakmu waras. Kok waras sing ngono ae yo jenenge wong tuwek aku kuwatir, Gong. Iya. Ayo. Masyaallah. Loh. Oh, wis. Muga-muga waras ya, Gong ya. Iya, waras tapi yo bongko. Yo. Wandel suarane kaya ngono. Aduh, Mas. Aduh. Lah makane. Kok niku aja obong-obong, yo. Gong, dongakno anakku waras, Gong. Seperti waras. Yo, tapi agak keliru aku nyekel dokter iki. Yo. Dokter temen aja, Mas. Dokter. Temen ta, Gong? Mas ayo. Eh. Tolong anakku, Mas. Tolong anakku, Nak. Ya, apa Nak? Aduh, Pak. Gong, mari disuntik anakku iso mlakune peko kabeh kene, Gong. Lah iso. Ya apa Mas iso koyo ngene iki? Ayo, Mas. Diapakno, Nduk? Iku menyek nyuntik masalah. Ya apa rasane, Dok? Pak. Rasane ya apa? Enak. Disontek ping pira, Dok? Disontek ping pira? Pisan, Pak. Ajur. Ya tapi waras. Masalah. Nondi sak cemet nondi? Nondi lah. Met. Cemet. Ya apa, Met? Yo. Aduh, gak iya iki. Mancare mari ndak banyak. Masalah. Awakmu ki nang opo, Met? Wah, bocah ra tau disuntik. Iya. Terus pola. Pola. Ra karo. Iya ya wis ngono kok menenge ta. Terus apa? Terus apa? Waras. Ya waras e. Iya waras. Dalam artian sampean bingung. Lho, ya jelas bingung aku bapak. Iki mang tak suntik. Asline tak suntik. Positif. Oh. Bukan tak suntik negatif. Maksudnya tak suntik positif ya? Positif, otomatis sampean krungu suarane mei koyo ngono iku mau. Iya. Sampean otomatis cemburu sosial. Ya jelas lho wong anak. Mbok laporne nang HAM. Lho jelas. Karena pemerkosaan dan lain sebagainya. Iya. Tak suntik omongan. Lho, wet. Wong tak dolehi nang ndi bapak. Iki Kanjeng Rama. Apa iki bapakmu? Kon yo. Aku ndoleki nang medekir. Terus kono nglewer go cendelo iki roke sapa iki mang lho. Sampeyan karo Pak. Roke sapa? Ya sapa iku? Roke sapa iki, Mat? Lho, ana-ana medekir ah. Kok apane nang iku mang nak? Sontek ping 16. Waduh, nek ngono kono iki anak anak turunku temen nak. Iya, Pak. Bapak bangga di anak awakmu. So. Yo, tos ya. Gong. Bapak Gong. Hei.
ya percaya nek kelakuane ngono, ndelok gerangane koyo ngene kok. Wis kir. Kir iki apa? Met, kene met. Kene met. Met. Bapak biyen tukang suntik nak. Temen apa? Iya. Makane nurun nang enak peno. Wah, arek wedok meteng tak tinggal. Arek wedok meteng tak tinggal. Tak ngonone wedhus tak kerik iku kok tinggal iku lho. Oleh dudu olehku ngono lho. Iya. Met. Nah, ini tak kira ya. Masa gak ngerti omongane Cempet Mang. Anak peno iku disuntik, disuntik positif. Maksudnya disuntik positif iku disuntik nganggo omongan. Apa omong aku sing tak suntik nyadene? Aku punya cita-cita lan gedangane bapakku. Iya. Yen tok aku titi wancine rabi kudu entuk pendongane wong tuwa kekarone. Lamun aku duwe bojo nek gak enek dipangestune wong tuwa amu badir berarti gak sah. Makane ngene jagir yo. Dadi disuntik karo positif termasuk disuntik omongan. Makane gegujane kanca-kanca iki karo kabeh karo irama baru, riko iku aja sampe bengong lan lewo. Tembang lewong tunjuk katur panjenengan para pemirsa sugih kata-kata kula wonten telatah pandan sedaya. Ugi sedaya ketua panitia so anggota Bapak Lurah Ubesta. Niki jabatan. Jati liwong atiku nalikane sepisan ketemu. Wong ayo dadi labu godo ati rinten siang dalu ya mas kinor panci waraga ngundang rasa tumete sing kalbu asik ler nguyai seko koni sabdo pandito ratu mong siliramu dadya ing sisiku mugi Gusti nglewani tresno kagya pinowo mati ya Cak Bagong, ya. Cak Kampret, Cak Cemet. Iya. Mudah-mudahan kehadiran irama baru nang desa endi? Pandan Krajo. Iso nyenengno dulur kene pane. Ya, ya. Ayo didongakno sak wingi nanggep awak dhewe. Ayo didongakno ado bialine cidhek ora rejekine. Amin. Nek ora rejeki akeh, cek nanggep irama baru petuk barek awak dhewe maneh. Iya, iya, iya. Cak Bagong, ya. Sak durung awak dhewe medhun teko setinggil pagelaran. Iya, iya. Ceritane apa, Cak? Surga di telapak kaki ibu. Dan yang ngono, ayo dilihat perkembangan Lodrop Irama Baru.